penemuan misterius maneh. Ono amplop isi duit. Barange sopo yo? Lek gak barange Mbak Yuni. Piro iki rek? Lumayan lho, 500.000. Terus ya opo iki nasibe? Gak melok duwe ya aku. Kegeti ae. Duit opo iku Rat kok diamplopi? Duit buan yo. Jangan-jangan kon mari rabi. Ngawur ae sampean niku. Aku nemu amplop Cak Hir ndek kene. Isine duit 500.000. Loh, yo rezeki iku Rat tak terduga. Masalahnya aku dilema. Terus duit iki ate diapakno Cak Hir? Ya dibagi ta. Wong awakmu gak ono unsur mencuri atau meminta kok. Lah kan aku gak melok duit. Iki duit Mbak Yuni. Yuni wis lali, gak kira eling. Lae eling, ya serak digoleki biyen iko. Mending duwe iku dibagi ae. Lek duwe iku mbok pangan dhewe dadi apes soalé murka. Mosok dibagi Cak Hir? Ya aku gak meksa. Lek ancen kate mbok pangan dhewe ora gelem mbok bagi. Gak apa-apa. Tapi engko lek ono apes ya ojo kaget. Lah lek dibagi nang sopo? Dibagi telu. Siji gawe orang yang menemukan. Loro digawe saksi. Telu digawe orang yang membutuhkan. Membutuhkan? Sopo sih membutuhkan? Contoh di kampung iki, orang yang benar-benar membutuhkan dan benar-benar tidak mampu untuk bekerja, Mbok Jum. Tapi aku tetap khawatir Pak Hir, lek duwe iki digoleki Mbak Yuni. Yuni ndek kono wis adem ayem Rat, wis oge, wis gak mikiri duwe 500. Ya wis Kak, sampean atur ae, aku kok wedi dhewe. Wis percaya nang aku, 100% jujur. Engko sing ngekekno nang Mbok Jum tak aku wae. Wedine lek awakmu sing ngekekno, ketemu makmu tambah dadi perkara. Nah, bener Cak Hir. Engko lek ketemu Maktun tambah rebek engko. Ki duwe 500 ya Rat. Sing 200 gawe awakmu sebagai yang menemukan. Sing 200 meneh digawe aku sebagai saksi dan sing 100 digawe Mbok Jum sebagai yang membutuhkan. Setuju? Setuju. Ya 200 gawe awakmu, kena mbok gawe tuku apa ta apa. Lumayan iku 200. Oh ngono. Sampeyan ndek buriku koyo ngono, Mas. Lho. Saya tak ceritani ndak. Wis wani sampean belajar-belajari Ratna. Cukup tahu. Aduh, kok malah apa sih nang aku, Rat? Rat. Oleh no aku nang wong tua kulit sampean wis gak seneng. Salah paham dah. Sopo ambekan sing belanjani Ratna, koyo aku kakek duwe ae. Aku ndelok kae motoku dhewe, sampean kei duit nang Ratna gak usah ngelak. Aku gak ngekei duwe iku. Aku nang kono nawari Ratna kerja. Lah duwe iku mang sebagai DP-ne. Kerja apa? Hah? Nawari kerja apa? Nawari Ratna kerja dadi SPG iku lho, ndak. Lapo nawari Ratna? Kok gak nawari anake dhewe? Wong anake dhewe iku lho nganggur. SPG, Sales Promotion Girl. Wawan iku lanang dah, SPG iku wedok. Kak, sampean pinter omong iku. Wis Mas, paling aku nang wong tuaku, balik no. Lek sampean ancene bosen ambek aku. Kono lho rumah tanggamu ambek Ratna. Oke, gak apa-apa. Maksudnya, oke gak apa-apa sampe ngamuk, tapi aja njaluk diolehno nang wong tuwa. Tuh kan sampean keceplosan, sampean cinta ambek Ratna. Wis salah ndak wis aja mikir aneh-aneh, sampean iku dihasut setan. Cintaku padamu satu hati sampai mati, ndak hanya untuk Rosa seorang. Prasangka berbisamu buang jauh-jauh, ndak. Kali yo kono lho, gak usah udik-udik aku. Udik ono liyane ngono lho. Ngutik Ratna, ndak. Yo. Ampun, ndak. Rosa. Yo, Rosa. Aduh.